tes.
mundur mundur ing Putulot
dasaratina malamingku lu ro oh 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 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadzana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad ja'at rusulur rabbina bil haqq wa nutu antil kumujanatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi amma ba'du. Ngaturaken widang dalu sungkem kula dhumateng warga kula sedaya wonten letan Guli Kidul RT Sekawan RW 3 Guli Nogosari Boyolali dalah sekitaripun. Ngaturaken widang dalu pinanggih kula sak kanca paguyuban langen budaya campur sari ringkes Baskara Patak Dier mapan saking Manggung alias Pasar Manggung Ngemplak Boyolali ingkang dipun parasya langsung Master Slewo Woyoyo. Pelenggahan ing dalem menika saestu kula sak kanca kumawantun lumarep wonten ngajeng ngandika sedaya awrat dening kula hamdi sama sedawuh awet menipun ingkang marketing keluarga ageng Bapak Eko Santoso, Ibu Dewi Retnowati alias Bapak Dokter Eko Santoso, dokter bedah niki. Bedah mesin. Ing dalem menika tasakuran menika nyupetaken ngislamaken putranipun ingkang sedhepun Safet Ridan Ali Sabani. Pramila dhumateng purikah tamu ing hormatan ngurmati panjenengan sedaya nyuwanaken rawuhe panjenengan sedaya. Ing dalem menika mugi saestu kula sak kanca lumantar Baskara saged caspangipun dhumateng purikah sekedhik kagem jampi saya. Langkung-langkung sungkem kula dhumateng warga sedaya pun dangu boten pinanggih kalian kula pribadi pun leluk grandong sarjana hukum saking Kartosuro. Alhamdulillah Tosuro dewa kaya ditumplak saking ember rudanipun nggih ngangge gluduk barang mriki wong pinarian kemit. Sowan hanganti Teri Hapsari Widyawati ingkang jumeneng monggo kula aturi jengkar sampeyan diajeng Citra Margareta artis saking kota Klaten bersinar tepatipun saking Koripan Delanggu. Ngendi lho? Ngendi lho? Hah? Malang Jiwan, monggo maju mriki. Kemalang, Pak. Kemalang Klaten. Gunung Merapi menika
putune Mbah Marjan Suwargi. Kasambung ingkang kalih Genduk Ayu Salsa Felisa. Ya salsanaku seneng ning Feline ku patek seneng. Salsa wis ngarani wong wedok sing ayu. Feli kuwi monggo. Feli seneng sa kuwi lanang, seneng gane wong lanang. King dereng jengkar saking Palenggan artis senior wis tekan ngendi-endi. Sing ora ngerti gur tekan akhirat tok. Senior kula Diajeng Suye Swaraswati saking Sragen Asri. Ora, aku kok Mojosongo kok. Sakniki pindah. Ora. Kowe aja ngeyel to. Tanah kelahiran Mojosongo tumpah darah saking Mojosongo Solo. Niku seorang kontraktor pancen ya ngontrak-ngontrak nang ndi-ndi saiki. Ora, kuwi omahku dhewe, ayo. Oh, kuwi Mojosongo omahku dhewe. alang warisane gayamu. Warisan gundulmu. Warisan mbok. Mak mbokku ijik ya, Nyuk. Urung diwariske berarti. Oh, jek nunut kaya aku berarti ya. Alah saunimu lho. Dinangen mati ugi pindah malih sing kula dhumateng warga sedaya anggen kula ngaten pasukatan wiwit muna-muni Selabo ingkang boten satraju kula pun neluk grandong menika nek boten karo Kang Masipun adik kula lanang Pluntang ingkang sakmenika dalem tansah mengharapkan uluran tangan panjenengan sakmenika tasih ngletak wonten ing griya sakit mengatakan nggih mbok menawi mungkin kula saged ngirimaken monggo mriki menawi sampun kenal kalian ponakan kula Pluntang monggo mungkin titip jaluk pipin tekan mriku pun mboten bakal ngapusi insyaallah kula nggih matur nuwun sanget sadèrèng nyanyi kalian warga sedaya kelemben kang sampun maringi kula sithik mboko sithik pun kula klumpuki insyaallah 2000 selangkung mbek kala wingi pun kula beto wonten ing Musdalifah wonten ing Mekah. Dados niki sakniki gelar kula leluk gandeng saiki wis ora kena ndemok penyanyi. Nek nggih. Nek nggih Pan duken candi ngono ya oke nek sakniki no kula ngeten. Wis haram ya, Lho. Nika biasane ki tan dhewe nika isik kali kula sakniki no angge ya ngono. Wilujeng lekan kate wardu margan kalih monggo aja. Matur suwun. Swati kene Cahyu spesial buat warga Guli luar biasa Guli bergoyang Guli Kidul. Anakku sing Gusti Allah kaji gayane kaya ngono kuwi to. Bagas dhewe Nek liyane ya ora ngono lho, ora pati-pati lho. Lah ngapa to? Lho gayamu iki lho. Piye? Sing biasa, aja nyanyi Pak Lurah. Lah ngapa? Pak Lurah berdiri aja gagah kok. Jeneng tok gagah-gagahane malah lucu. Ah jeneng ya elek wae jenenge nek ra ngene apa entuk dhuwit sak yawan 2021 tekan sakmene lho Nduk, aku iso payu. Nek ra nasibe alhamdulillah sae. Ya aku sesuk wong arek gerar tekon karo sing tegae iki ketoke suhune iki golek kok ngendi lho. Lah ngapa? Lah saiki to Surung Widul kaya disuntak kae banyune lho, wong tak tili-tili. Kuwi guaan kok Mangkunegaran. Wis kok kene ya dinarean mung gremes ta. Besok pinter sekolahe yen wis bisa cekel gawe kudu mlaku samestine. Nyun pangapunten Pak Lurah menika garwa. Garwa ngelus dodong mirsani leluk ya Allah. Kenging napa ta, Bu? Kok manis men ngoten maksudnya? Kok ngelus dodong? Lah nggih. Manis, Bu, ya Allah. Allah. Ngayal men
Ya Allah, kaya ngene iki manis, Bu. Ya Allah. Oh, wedhus iki. Kaya ngono manis, Hei. Bu. Bu. Nek kula ki lho gila lho, Bu, kaya ngono. Pak keprodasmu san. Eh, Aku jan arep ra rusuh ning anyel. ndasmu ki kaya lemper yo, Pak. Kene tok. Dosa lho iki kaji lho nyekel ndase wae. Ah dosamu gedhe lho. Kaji ki ning kono, nek kene iki yo. Oh iya deng bener-bener deng ana kono. Haji. Sake donang Minang ngenteni jam pira jam 3. Haji. Aku tok yo ngene gitu. Iya, daterke Cahaya ya. Halus banget iki. Juga saya terima kasih buat bosku sing gede dhewe Sopo? nang Gatak kono. Mas Agus, bose Rehan Jati. Kuwi maring aku sangu wis ora kena diitung nduk kuwi. Oh, pas haji kuwi. Kuwi nek tuku lemah nang kono wis ora oleh kuwi lemahe ngendi-endi. Pas haji kuwi. Oh, mbak aku dikai sithik Mas sak petak popon ya segawa tomblok ngono ki wae. Lah iso. Elok no ngono diajar. Luar biasa menika Rehan Jati. Ya, larisan menika mboten umum buka sing tempel-tempel niku mbok 18 enekno darah gawa kono. Metu ku lemah kono wis ora oleh sawah nang kono ki. Haji sokeh. Sokongane wong okeh. Bagus melau pencrut. Jepijer besok pinten tak domo-domo karo joget-joget lho adem-adem. Rene apa? Awas sih. Aku ki diomongi sapa kuwi celewo to. Lah apa? Nek pengen gering ki detoke ngombe kopi pahit lak ngono to. Lah pengen apa maksudnya? Lah aku ki ngombe kopi pahit tak petang gelas sih rong dina rong bengi gak turu ya, Pak. Lah ngapa ora iso turu sebabnya ngapa? Kopi. Kopi kuwi. Karepe gendang turu. Ora, terus? karepe gen gering. Kan lha iki awakmu wis gereng arep golek gereng neh ngapa? Masa gede mung bokongmu le. Pokoke lemu-lemu kaya kowe ndak kena gula malahan. Ya ora apa-apa. Akhire mangane bangsane gambir ngono ya ora. Anu, Mbak penyaine nyon mimi, Mbak. Anu, mejane resik. Aqua maksudnya aqua. Sing tenang. Iya. Wah. Safet dan Alisah Bani tungoku minangka mbahmu muga-muga kowe enggal pinaringan seger parasan dan cepet gedhe sak gedene besok kowe dadi anak sing soleh bekti kanggo nusa bangsa
bekti wong tuamu migunani nusa bangsa yangker yali teruske perjuangan Rama ibumu. Karo nari to, Nduk, kowe iki jembuh kowe cah STSI jurusan tari kok meneng ae ra. Men Pak, aku. Oh ya jurusan tari to? Ya. Nek nang omah nari karo bojomu ngono, resake apa Mas? Resake ra Mas? Apa kuwi? Tari. Tari kok ngersake ra Mas? Ada bojoku ya penari ya. Iki jangan apa Mas? Ora enek nari kok ngersake ra Mas. Ngersake ra Mas. Piye kuwi? Aku rasa turu langsung ngono ya. Ra gendah. Ah sontok ngono. Nyanyi Mas. Oh, mengke. Muko gampang ngene ku. Oleh orang aku yo ngantuk. Sapa? Kakek nangis ngantuk, dadine gak semangat. Lah Acan kene lho. aku kucing mati tangisi banget. Ombok yo Ayo te bojong di dhuwur yang ngono gur kucing mati ditangisi. Rasa ngrembug kuwi gak seneng. Ada karo regane larang-larang bar. Rasa dirembug. 2 juta dinyang 1 juta ya akhirnya kan ngono kita malah ilang. Ya. Maju. Ya. Coba mundur-mundur. Sing joget jenengan. Galak men apa barang rem to. Andene atiku lagi ra penak. Rekos saking ke aku. Adah tenane jeneng kula lali aja lali ali niki sule kula kendok Ayu Citra menawa awak dhewe petuk pindho iki ya Nduk ya pindho iki anu nah kene karo nang kono mau oh nggih betul mriki alisan blas rong taun nyenggol statusmu piye Nduk wis ndek bojo sampun oh wis anak sampun ya bener alhamdulillah piro anakmu setunggal ora tambah piye gur siji iki nggih alon-alon ya alon-alon nggih mboten kesusu aja kesusu ora colongan ya lah nggih aja dianggep sepele kulambat tenang melu emong ati aton sanggoleki ketok-ketok anake wala nganti
yanti besok apa Mas Agus balit yen bali bejo kula buka celuk ya do ya buka celuk ya yen lewat aku kelingan jalan pas pacaran tidak mengganggu lalu lintas ya Anda
Ganda ayu luar biasa. Biyen aku rawes kondo kabeh ki ora gurah-uran nduk nek jeneng MC ki nek cara aku teko jrekne teko konsek karo ingkang mekati iki carane nyanyi priye carane nyugahke dayah ki anu Mas bawa-bawa sik ngarep halus sik bar medal daran sing rada nah cara nek nggon aku ndek bebek ngene nek gawer utawa mringkil engko lagi seragenan nggih niki halus bar berarti kuwi lagi heeh iki halus e Oh, mungkin nanti dukanipun para lenggah pertamu wonten sarusipun kula anggen kula matur mungkin sagedipun jewer ngenten bening alon-alon mawon jewer getek ngono nyalo. Gawa ki 20.000 ki lho. Marang andika duh wong aku kaya di bojo nek kaya tak tukoke klambi penyanyi ya gembleh-gembleh malah kaya lawa rasa gak aja ngono kuwi ayo ibar kok kulon ki yen tentekan ya nggawa sak grame saiki wis wani gedhek ngene sumuk terus sampeyan kira mamer ke ali-ali ngene ngeling jroning bebrayan kebak panggoda ayo arupito Kang Nrimpeti Gendo Ayu Felisa status wis ndanak rung masih sendiri oh masih sendiri di sekolah ki kojahmu ki ketok informasine di sekolah nang semester 14 kita ya kok iso nek nyawang ya ngono kuwi apa ya ketok tenan iki akeh-akeh pikiran nggih berarti cek bujangan ki iki asli asli. Alhamdulillah. Ayo pun gak ada pacar lo. Hah? Oh coba cedeki meneh lo. Kok ada pacar toh? Undes. Wis kena asli. Oh, asli. Asli. Enek banyu Mas kok. Banyu kena ember enek. Ya rambange cepet. Lempolnya ya cek ngono ora blok. Bus. Nah. Ya aja nek kula aku nggo wudu ya. Dani masira wong ayu mbok aja salen selaka Allah neman me Allah neman me kudu ngono ta kudu nyucur ngene ya ciri khasnya kowe ke nafsu kese nafsu areng gepuk botol citra janji niki tak tengguli ngeten iki Pak Edi terus Mak Parmo ini mboten dugi mriki Parmo mriku ngurang guli ngirang gunung Pak Parmo nggih Parmo terus Pak Edi ngeten iki girang galang nggih bengoke banter dhewe Pak Parmo kan ning tak ceraki terus tak kene terus lagi jebul teko gandeng klawan priya limo senajan iki aku tak aturke lagu panggodane katresnan ning wedine kuwi kamu wis ndeyang ki mau aku ceculuk nek kowe saiki ndek pacar gantine lagu apa ora apa-apa ora kudu mbok keke bawane iki ayo senengane apa gantine ngoke Mas Utres kuwi ya
Ya elok kabeh iki sekolahan kabeh lho, Nduk. Kendange ya guru isi Guru Surakarta. isi, nggih. Iki ya ke SMKI Mas SMKI. Idris. Iki ke SLB. Kok SLB dhewe to? Sekolah Dari seni. Sekolah luar biasa. Iki apa iso? Oh, malah luar biasa Nutuk kuwi. karo Gwero ngaran Mas anu iki jas dhewe iki guruku. Derok ora iso nyaut. Ya mangga, atas. Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang siramu yen ate aku matresno bebarengan ning kedung saiki ado papane kepiye tane aku pasangan kuatku Asik coy. Baskara Patak Den Master Slewo Bos Debel Ayu Tua. Saben ku nyawang fotomu sedengan aku marang siramu yen ate angga matresno bebarengan kadung apa
Islam kang lima puniki ketindakno mring para sasama aja padha dilaleke rukun lima niku sahadate kang angka siji kang angka loro salatene kang katelu Ramadan nindakno poso dilo maneh kabat ya kataping lima ibadah haji rukun Islam sampurna bejone wong lanang dibejo wong lali kelawan padha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billah la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir bismillahirrahmanirrahim ya qaduru masmi sayyidul bin arti walau bisamai wa huwa samiul alim wa huwa samiul alim la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wa sallallahu Yunani wis lalune padha nindakaku adan was kumandan wayahe sembahyang ana tepi wajib kawuhe pangeran salat dadi jagae agama lemang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan istiqomah nina luwe sampurna yen berjamaah sembrono iku perintah agama la ilaha illallah nang donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa